Wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Gudang Ancing. Oke guys, kali ini aku dikongkon Mbak Lipa ngomongin sayur menir. Soalnya wongnya lagi ijek gak penak awake guys. Dadine tak kon dikongkon tumbas sayur menir. Ki aku ning pasar merah. Ki wis tak tumbasno sayure. Terus pergi aku apa yang gone wonge guys. Nggih. Iki wis tak tumbasno sayur iki. Sayur meneh 5.000, gorengan iki mah 5.000 mbek otok-otok guys. Soalnya pesene di aku mah di WA tapi aku gak kurung. Soalnya kan HP itu gak enak nadane terus iki guys. Aku mah posisine sibuk besok kan ngurusi anak antekan guys. Oke guys, pasar iki jam piro iki? Jam 8 wong enek nang kene ram guys. Tuh iki gak ono wonge ya Allah. Sopi ya guys ya. Cuman tekone kono ning gone Kadi. Sepi guys ning kene pasare. Padha gak ning gone awakmu. Soalnya nek esuk ngene iki ya wis ngantek yamene. Guys. Aku bingung gak duwe soalnya. Aku gak ero nek kene nadene gak ngarah tak angkat, gak ngarah tak we apa jenenge. Piye? Wis dah pakai poreng. Heeh. Ayem. Anu, apa jenenge? Gak otok-otoke pisan ngomong ngono. Terus aku makane telepon awakmu. Wis penak poro? Wis penak. Tenan ya? Lah ya Dek, ini kan pulang ati kene terus kene lho. Terus kan biasanya kan wong kan gak entuk ya dipijet ya. Gak entuk. Kowe kan gerah lho. Aku gak tahu nunjukno weteng kowe Dek kowe gak tahu. Padha mbek aku. Aku cerita kowe kae pisan pas wayah ning gene Mbah Balong kan lurus resen terus karo sing yo wis kuwi. Bareng mbak aku ya. Iya, ngantek saiki iki ya. Lah iki terus aku ngene kan koncone Pak Rukan kan apa jenenge? Bojone yo lara weteng. Terus digawa ning Jambi. Wong iki cerita ngene, bojoku kuwi lara weteng ora mari-mari ngono Pak Rukan. Bojoku yo Mas Dek iki kan tak gawa ning Jambi ngene Baju. Terus androh-androh ki aku kan Dek iki esuk kan loro ya Cing yo pas kerene iki. Terus anakku sambete yo ngene, kowe pijet gelem wis gelem ae aku yo ngono. Ning ndi? Mbah ora telepon wonge dadak jare ning Jambi. Jenenge sapa aku yo ngono. Omahe sisih endi aku yo ngono. Terus walah ternyata pinggiratan. Aku malah gak ero. Ndek paling wonge nek kidul lumayan. Saiki ngenggoni pindah. Pinggiratan. Iku mosok sing pinggiratan sing kiri jalanmu. Iya. Sing tulisane lontong sambil apa? Mosok kuwi? Iya. Oh, ndek wonge omahe kidul kono, wong cek ayu ndang. Gak ero. Apa jenenge iki? Terus anti kan apa Duk pertama kan aku wis teko sik ya jam 5 gak apa-apa durasine kuwi. Iya jam 5 ya teko ndak enek dulure kuwi ya bar tiba. Lah apa njaluk dhisik lah terus bae ngene. Iki sapa sik? Lho kula riyen Mbah wong kula ampun ndek wae jam 5 biasane kan. Iya jam 5. Iya. Sampai bengi ndek bengi. Jam 5 terus sampai jam jemput jempitan ngantek setengah 6 terus kan adan. Adan iki ning Jambe cek jembitan 500. Jam 6 kuwi terusan bar ki terus wonge bar magrib lagekan sedekok iki sapa sih? Ya. Terus biasane kula riyen Bah aku yo ngono. Kula ampun ndek wae jam 5 aku yo ngono terus yo kowe sing ngadoh lho. Kula riyen ambek Mas dhisik aku yo ngono terus. Dadak nek mijiti magrib lojeng ngantek jam 8. Terus kan dukun bayi jenenge. Masuk dukun bayi. Iya dukun bayi barang. Gak arah ini. Iya, wong ngedusi bayi. Nek sing bayi kae wong mbak isi berang. Mbah tuwek wis meninggal. Iya. Oh kuwi. Iki anake kuwi ya mudeng-mudeng. Ngene Cing. Golek ilih ya. Model iki ora ngeceti ngene-ngene gak, Guys. Ditotok digoleki sing saluran ceromono. Ngene lho sing cerom wujud kene iki digoleki ngene. Bar ki terusan walah pas kowe iki. Malah aku di ngono ki. Pas kene kan luwur wae yo. Kuwi padahal terima dingene tok wong iki ora tenanan nduk. Kuwi aku terima anu Pak Rokan ngantek keturu-turun kene. Saking suwene ya. Iya, terus kesel Dek. Iya. Nek lontong gak enek urung dodol Mas.
Lu dodol ya. Lah prei iki. Wah, aku Kowe mendarat gini ku lho bojone Linda kan dulure. oh, heeh. Ya sih. Wahyu gede Wahyu. Aku malah gak royo Melinda ya nanti. SD gurine. Ibu kono. Iya gurine kono. Bar ki terus wis ngono. Iki cara mono. Iki keselan sing maksudnya bertumpuk-tumpuk. Lah wetengem kok aku. Sing terakhir kan weteng jeng. Iki kan wis kabeh terus sing terakhir weteng. Lah weteng kakune koyo ngene. Lah kula mboten nate ngunjukno ra tau apa Bang. Dene yo wetenge yo loro jere. Lah Mbak Deni malah gebrakane yo padha mbek awakmu. Iya. Kuwi lho. Ning kene Mbak Wiwi. Lah iya. Ora mesti wong lorone. Oh. Mulai kono njuk kuwi jere ngantek saiki. Pokoke ngene. Aku koyo wong kakahan lanangan jere aku keklon. Soalnya wong iki koyo awakmu kok apa kamar Mama Davin kok ngeteroles dalah-dalah. Malah mending aku mbek dekne. Ndeke luwih ngeri. Malah ngeri. Tapi dekne nek nang Majren iki malah loro kabeh. Lah yo aku gak yo lah kowe roh dhewe lah aku lho ora betah aku asline iki nek omah wis gak betah. Dik iki wis ngumbah. Mesti kuwi tak gilingo. Vino mulai sekolah terus tak kon girai. Terus tak kon meme. Kayak urung tak meme iku tak meme. Cek anu. Jaran sik iki mah banyak. Lah yo maksude iki aja nganu aja langsung. Yo wong yo ngene aja kesel-kesel. Iya mu. Soale iki lagi bar tak toto wetengem. Kok nek wedine nek owah Semua sih. Aku apa dikongkon dodol kayak cekitan guys gitu mangan ning kono kae. Iki aku wis nang pasar. Iki guys. Aku wis nang pasar. Ini aku mau dodol bukan di sini. Ya. Kayak ning kono. Ada bidang balik seperti setelah hari itu pasarnya tadi sobis ya jadi uangnya sama ini apa ya ini sosok tapi sama sosok biasanya ya seperti tidak mau aku kalau vitamin dari Pak kan terpesan saya dengar cocok kalau apa sih orangnya gorengan memang tak terlalu terus alhamdulillah ayo sama ini tertuju sebagai jande jande ini panggilnya tujuh karena itu sebenarnya jadi video sih enak terus memang alhamdulillah kami bisa kami sama kayak kalau pada cuma sama-sama ya soalnya sama-sama malah malah matne kan orang orang lain orang aku takut sih aku juga kalau tidak mau nah, bukan aja mangannya pengen apa sih? Mangan ada kayak selalu makan juga orang semangat terus kemudian sangat banyak tapi kalau aneh biasanya apa jadi mangannya jadi padang lagi ya kalau jadi ini udah malah aku jadi itu mau kayak sesuatu ini sambil kan nggak kita kan seperti kerjaan jadi terus kamu malah itu kalau mereka boleh kalau diwene gorengan itu coba gorengan ya kalau wah apa sih terus dia ngambil buat Pak Cikgu ini nggak aku tuh kalau di sudah ngomong surat itu jadi apa kamu kan ada ini orang yang anu kadang makan aku kan aku saya juga video makan aku
bawangnya dua tangan. Nah, terus perkembangan deskripsi ya, kayak tadi sudah di komen, di subscribe, terima kasih sudah